Monggo, sumantenipun Mbak Orisa Widyasari. Kedep tas ma aku nyawang selendang biru. Suwun wah sendang biru penak era jamak-jamak. Neno neno neno. Kula pitados piyai mriki menika piyai budaya sawab. Dawuhipun pepunden kala wau papan pendapi menika pendak jemuat ingkang kaping pinten ngaten kagem sarasean nggih ketoprak ya sandiwara. Mila mboten nama mokal menawi. Dalu menika kathah ingkang tresna kaliyan budaya kula lan panjenengan ingkang asli ingkang tos klasik. Neno neno neno. Monggo suwantenipun Mbak Orisa Widyasari. Ingkang mepet nomor loro saking kula menika. Wah, jan. Nyewae janji. Oh. Ora apa-apa nak, no. Aku ngerti kowe iki duwe penyakit radang tenggorokan. Kadang kula nek nggo nyuwara rong bengi wis sambat perih. Ora apa-apa, perih ora apa-apa. Diamet sedih lo. Ini yo. Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru. Enone. Among enaki. Hati. Hati. Ya. Nora tekan batin setiamu. Setiamu konco-konco, yuk. Selendang biru. Jan. Ya isih padha ketok melek kabeh saka wetan tekan kulon tak rungokke ora ana sing gotang siji-siji ya. Kabeh do muni kabeh. Tatap ana janjimu, dak tak tungtok tungtok. Wong ning nong sing sayuk sing rukun neh tibake songo undang Kang Gareng karo Bagong ndak ngomong dhewe ora ana gunane. Monggo, Mbak.